warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kawula hormati sesepuh kina sepuh salangan sanuka ing pakurmatan. Ingkang sepindah semoga kita aturaken puji dhateng sanipun Gusti Allah ingkang sampun paring kasarasan sehingga kita sedaya saged makemmal wonten acara siraman niki. Kanthi boten alaman satunggal pinunjul. Salawat salam mugia katuraken dhateng junjunganipun Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabat lan kalih mugia kita sedaya angsal syafaatipun wonten ing yaumul akhir. Amin amin ya rabbal alamin. Matur nuwun sampun nganuhaken kula kaliyan kepada Yesel. Matur nuwun sampun berjuang katumariaken sikut kita saitan kepuluh. Abu tenaker ugi bariringan menika usal taksi dan sakit menyaku tikeng pada saitan panjenengan panjenengan. Tariakenlah Wisnu Ibu Pumpadengar Nimpang ini isukan tiada diko. Kengay atom na supados pasangan polis kulo dados tranto sukur ilom tupakai. Imala pasangan pun kulo dados putra panjang lepakirina. Labor kabuat kakebelas dapat titik. Tunggulah terus dados keluargi ingkang piyak gesang rukun saran sami-sami ngrencani kafat aliwas welas asih. Tabunika sampean wiwit sinau mandiri saneslah kangge pisan nanging kangge sami-sami menyayangi jajaran lebet kewajiban dina priya kawula. Ibu binakai sampean intam salami punika katan ugi kapan kebahagiaan saking witanan osat kumurga lan piyumiki pemuhi ayat hayat. Ibu tetap sayang datang sampean mam sama sampean memki pemuhi ayat wiaf. Paripurna ngabekti nira ingkang rama kakung dalah hiyung kinasih jeng putra calon temanten ring ingkang ramadalah biyung rumampah temuju sasana Jamas Pasiraman. Naomi Andrea kinasih sampun lenggah ing sasana Jamas Pasiraman. Bapak Ilham Rajitoyo Suci Perwito kang minangka saranah Jamas Pasiraman calon pinanganten putri.
Bapak Ilham mlebetaken klapa sepuh mugi menika dadiya pralampita gegandhenganipun tiyang sepuh nun besan kekalih awit saking manunggaling putra calon pinanganten sariwit. Bapak Ilham kabiyantu Ibu Hana manunggalaken Sekar Sri Taman Nyawiji kaliyan Toyo. Acara ingkang ketiga yaiku siraman. Salajengipun sesuci mecah kendi. Acara ingkang gangsal yaiku pangkas rikma.
Salajengipun yaiku Sade Dawet. Alhamdulillah. Salajengipun yaiku Bacok Tumpeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, Tuhan kami yang Maha Pengasih dan Penyayang, kami memohon kepadamu, limpahkanlah rahmat dan ridho-Mu kepada pengantin wanita Naomi. Berkailah langkah mereka dalam membangun rumah tangga yang penuh cinta, kasih sayang, dan kebahagiaan, ya Allah. Jadikanlah mereka pasangan yang saling mencintai, saling menyayangi, dan saling mendukung dalam suka maupun duka. Berikanlah mereka keturunan yang soleha dan soleha, yang menjadi penerus generasi yang tidaklah mulia dan bermanfaat bagi agama bangsa dan negara. Ya Allah, jagalah mereka dari segala mara bahaya dan mudarat. Berikanlah mereka kesehatan, kekuatan, dan rezeki yang halal dan berlimpah. Ya Allah, kami memohon kepadamu, kabulkanlah doa kami ini. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekanten adicara ingkang sampun mlampah mugia dadosaken barokah. Pawula minangka penal kedoro ngaturaken sembah nuwun lan ngapunten saking indah tanduk lan pitutur ingkang boten sengaja wonten manahipun panjenengan amargi boten wonten manungsa ingkang saged tebih saking lepat. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.